menang ora kondang nek kalah tiwas wiraj. Aku wae gawe iki. Kroyoken negane ngat. Wah. Kowe entuk opah apa entuk bungah apa? Kowe dadi kongkonane batur. Iki margane patimu. Cobanen negane ngati.
Tumangan ngarani ngajuri kongso Tepet kaya putu wah paman hari ya boten nyono menawi kula kawan kemawon saged ngece kayan kula wah pun ta nek jenenge Punakawan nek boten mang dhisike nggih upaminipun Petruk nika mang dhisike Petruk nika mang cekel nggih nggih pripun Petruk mang cekel mang bondo tangane mang silih mang dadung gulune mang geret kula tutukane watu ndase mengke nek boten ngoten ndak boten kapok sebab Sontolote. Sontoloyo. Iki lho kelakuane Petruk kok ngoten. Niku napa gamane Petruk? Kaya ngene pamer-pamerke. Anggepe apa? Lah cilaka nek gamanku digawa Prabu Karnaga. Lah kok. Jalukno gamanku iki kok. Iki gawe sapa? Prabu Karna. Disilih wedhek bodo sayane nang balik. Nggo apa? Cirit argo. Deplok ra. Jalukno kok. Ya. Apa? Dikengken Petruk. Apa? Ken nedekke gaman. Gaman apa? Dlundeng semita. Apa? Gamane Petruk dlundeng niku lho. Sing aku coba Petruk. Petruk kok rene? Nun, Petruk kok rene dhewe. Oh nggih. Truk, kowe kok ana dhewe, Truk. Omong Petruk sakit. Oh ya. Apa? Petruk sakit. Piye? Petruk sakit. Lara ya pet digotong gawa rene. Oh nggih. Truk. Lara kon gotong itu. Matur Petruk banjur mati ngono ya. Oh ya. Nuwun. Piye? Petruk kebancut mati. Lho. Sopo? Petruk. Kebancut mati. Alah nggih. Sing ngomong sapa? Sing ngomong Petruk. Wes karepmu, Truk. Iku omong kleru ya, Truk. Dian gerange semono. Aja mangke napa niku. Pundi mang balekke? Panjaluk gamanmu. Iya, nggih lah. Aja mangke napa niku pen-penane angel. Arep jaluk iki. Nyok arep jaluk, nyok jak. Alah, preto yo wis. Pun mangpek. Pun boten-boten nek jengkro golek ya lah gawe kok ngene pira wene. Nyok iki lho. Lho wis. Aku ora dadok. Iki jupun. Oh, tangane kae. Tak jikoke, Truk. Lah, wong edan. Oh, lah krusak-krusak niku bolane Bagong. Wah, lah kok jiko mak clemut. Lah dompetku ketut, Pak. Wis. Wah. Nyo, gule Truk, kamanmu iki mau. Aku mau kon mburi kok. Kaitan. Aku entuk dompete sing kuning. Oh. Ana duwite. Sing ngomong sapa? Lho, lah kok dompete sing kuning. Heeh, lah duwite ora eneng. Isine KTP. KTP wis modar, Truk. Masih burung ngene. Pun, masih mikir cekel ati manyu.
nek gugu aku ayo lunga. Wis, ayo. Lunga saka Karang Kedempal. Yo gene. Alah, piye to kowe iki? Iki Ndara Sepuh rawuh. Ndara Sepuh sapa? Ndara Janaka. Ndara Janaka bulane ngewangi Kurawa. Lah sapa wong sing ngarepane maju Ndara Wijaya apa kelakon iso karo bapakne. Roh kengramane rawuh prut. Das. Wis tanpa pamit. Aku ya ngono. Roh Ndara Janaka sajak duka. Wis aku geblak padha saknalika. Wah, baru neblas. Aku mayu delalah. Ana pinggir lapangan aku minta wedhus. Nek. Lah, si sapa mbok mati mbok urip. Ya wong jenenge wong ora ngerti kok. Terus. Terus. Ngapa? Tak tekoni ngaku kok. Ngapa? Kowe mlayu ngidak aku mau jarak ora. Nang ngendi? Nang lapangan mau. Kowe to aku nok. Tak kira nek wedhus kok sarungan matane. Lah mau ngidak wetengku, aku wis muni aku truk malah sikilmu mbok ngenek-ngenek kene. Ora jarak kok. Jarak karo ora rasane padha kok. Cerewet. Pak, ning gugu aku ya lunga, Pak. Tenan wis. Wis, gugu. Ayo lunga ngungsi. Wis. Saiki manut aku omahe didol. Omahmu ki dolen. Wis. Ayo ndelik omahmu ki dolen, omahmu ki dolen. Manggon-nggonku nyewa. Mas ngakali pake ora. Lah saya meneh kepiye? Ndaramu Janaka rawuh. Nesu lho, Mok. Ya wis, Ben. Ku tak temonane. Mok. Kowe iki aja sembrono. Apa iki duka tenan. Aku ora peduli wong nesu. Ya ben dole. Ben sakarepe. Tak temonane kono semingkira. Ha karepmu, Mok. Soal mendemo baris-baris kang prayitno Arya Saranta wonging lagi. Alah bareng jedul malah loro. Kingko sisip sembire nek kleru tuku milih digawa nyang Ngestina malah modiar aku. Lah mongko apik kabeh iki. Padha plek. Ropo kowe pangling karo aku bendaramu. Kowe aja melu kono ndak kleru. Bendaramu sing bener. Halah. Panggilin. Gong. Bagong. Ku. Duh si duda wong grek kok. Dene. Si agek ngemi ayam. Ya perlu kok luwak ngono e. Apa? Lho piye? Enek sengenge kembar. Apane? Sengenge kembar. Iki ngerti ora? Ya kene, Ndara Janaka ki lho. Oh iki to. Heeh. Kowe nek pancen Punakawan teksih iki adi sing tinggal Ndara Janaka. Lho, niteni bose ora mudeng lho goblok.
Oh, alah, truk. Grangmu semono karo Ndara Janaka lho kok ora titen. Ora ngerti to kowe? Ora ngerti. Manut aku. Ngenteni 5 menit. Aku njaluk wektu. Ya. Pak titike sik nyuwun ngapunten. Iya, nombok titik. Mangke riyen. Sik. Wis kecandak, Tru. Wis ketemu. Wis. Tenane wis to pokoke anggere kowe gelem manut aku beres-beres. Nek pancen kowe ngerti tenan. Ayo, kandhake sisan. Ndara Janaka sing asli sing ndi? Aja seru-seru. Yo kene. Kandhane yo iki wadi. Oh, ngono kandhane. Lah nek ngono, Ndara Janaka sing asli manut kowe piye sing ndi? Nek kowe manut aku. Pendapatku. Ya, Ndara Janaka sing asli nek ora iki ya iki. Kene lek ngrungokke tenan kok iki ya iki. Aming loro ya bethek kabeh. Lah salah ya padha ora ngertine kok kowe kuwi. Niteni truk bangeten. Ya, cek kok sebab engko nek awake dhewe ngantek kleru cilaka. Mulane kuwi Ndara Janaka niku niki anu nggih. Kula mboten tegese mboten nyepelekke. Iya. Ndara Janaka niku gandane Lisah Jayeng Katong. Lisah Jayeng Katong niku lunga kadewatan gandane Amrik Amburatarung. Kena mbok ambu nggih. Iya. Oh, titen Lisah Jayeng Katong. Asli Janaka asli. Coba sampeyan. Ya Lisah Jayeng Katong. Lisah bensin. Irungmu bosok. Remason. Pamu kok ngono. Mengke riyen niki tesih enten tandane setunggal. Aja kok Janaka 1000 ketok. Sing asli. Iya. Lho 1000 nggih. Kula mboten madani lho niku. Iya. Ndara Janaka niku drijine 6. Janaka niku drijine 6. Kula tingali angsal. Kena. Ya ngapunten. Jiro lupat monem. Nah, nek iki asli nek iki. Iki mesti ora. Jiro lupat monem. Kaya padha. Jiro lupat kok me papat. Matamu katanak. Gampang-gampangan. Janaka sing asli sapa sing kei dhuwit 100 kuwi genah Janaka asli. Nyok tak paringi. Nah, iki asli nek iki. Ayo, saiki kowe kepiye? Oh, sing asli iki. Kowe kok ngapusi, ora ngerti kodhil. Bagong jan ora urus. Ngono ra? Entuk-entukan terus. Dido Mas Cik. Ngedum-ngedum apa? Kowe Janaka. Iya, aku Raden Janaka. Janaka sing asli kuwi aku. Janaka sing bener kuwi aku. Yen kowe ngaku Janaka buktimu apa? Yen kowe ngaku Janaka buktimu apa? Aku duwe punakawan. Semar Garing Petruk Bagong kuwi bukti yen kuwi Janaka tenan. Yen kowe ngaku Janaka ndi punakawanmu? Punakawane wis didol. Kepepet ora mau nanggap. Didol tukoke aki nggo nyuluh welut. Eneng terus. Sing panjang papat didol tuku aki iki enek. Padahku kok heeh. Nggo nyuluh welut karo kodhok. Kan menungso tata. Yen pancen kowe ngembari karo aku, ayo kasektenmu kudu padha karo aku. Sak karepmu dadi ayo cobanen gandeng ati iki.